Halo Sobat NP, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Nah jadi ini aku lagi beranjak dari rumah ki jam bro, jam telu kurang rong puluh agak metu omah aku. Soalnya yo ngono ya, pokoknya ya pak. Ya aku langsung ke stasiun pertama adalah tempat Sang Putri. Jadi Metrek. Ya kan langsung harus main trik beruangnya ngecat kamar mau ya tak iwangi tak jadi jok mau jok awan tapi lesa deh ya tak iwangi mugung gue wis barai jadi ini ben gak sedang iwangi ayo tau deh bro tadi kok templek regensi bro apa ono eh residen templek residen kok panas ya konten apa bro ki bro sing seru to lho tolong di anu di apa ya dicantumkan di kolom komentar teman-teman sing iso nggo karo cacah ngono ben piye nah ini apa upload 5 apa 6 deh ini rada kendu ya mas nah, pembangunan terus teko omah wis barah umur kok urung ya masa gak iso ngecat otake kok ora barbar to? Ayo kak. Iya to iki. Bocah itu pewenakan. Iki dulu. Ya, kanu etane. Iki bok model piye to, Dreng? Ngene. Juga zebra. Ki menane ning ndi, Pak? Di kene kuat, Pak. Pak, sedi lah to. Eh, Pak Di. Ki kuat. Kuat. Mosok? Pak Di kuat aku ning grup ya, tenan. Lah. Blok itu. Blok titik ya. Eh. Iya. Eh, mas, Mas, aku ngapa lo ki? Gak apa-apa. Oke, eh, aja kono jomblang niko. Apa ne? Apa? Ajarine sikilmu. Kok iso jomblange apa ne? Kuwi ne iki ne. Jomblang kene. Bapakku kene. Soale dek mau aku jomblang. Nah. Itu kan enek imbangane kowe. Ya. Ndobang aku kan tapi bobotku kan gak di. Bobot pitung kintal ngedit lo. Bobot apa? Eh, mas. Aku nasi dewa tiga orang ketemu. Eh, yaudah aku ngajak kan sebentar sampai di depan kok. Kamu apa? Mas, kamu ngecat kue papa Adi nggak sih ngecat? Ada sih. Aku ngecat sih sore tadi. Aku kak Wani mana nih? Mana kak Wani? Wani, cici tenang. Aku dulu yang cici. Aku nasi dewa tiga orang. Sampai tiga hari sih, bu. Tiga hari sih tuh. Siapa gak mau ngecat kamu? Gak kabe bang, usah ini ya pak? Gena pulau nih lah ya udah, aku seri dong gitu apa tuh? Kita topak sih toh sabar gak bisa gini naik, naik, terus nice gitu ya, kok kok nyapa mau milih warna hitam? Tak pas nih sesuai karo anakku. Apa? Pak video. Oh, jarene niku. Wes. Anu nih lagi nek yang ireng. Kuwi ku yo ireng. Aku ku lemari warna ireng putih ame. Ki warna putih ya? Hmm? Te bojomu ireng. Ireng kan api. Lah kok repot, udah dah. Akan iwangi bumbur. Kon menet te, heeh. Dadi wangi. Ku lho ketesok wi delokan wi. Mula kaya pinter aku ini mana-mana Jawa loh. Pinter aku. Iya, anak lanang tenan
Sira dadi lanang ra sedo. Ora ngono. Cek sing opo? Iki aja kesuk ing ada panah iki to, Pak. Tuku cek. Lom pilot one. Cate tuku opo jenise? Mau cek apa? Avian. Cek apa? Avian. Avian. Ora jomplak wedhu. Wedi angkes yo diketinggian Mas, sumpah aku seneng wedi. Cuma aku tak ibi ya ben gak wedi. Kuwi jerone kuwi tare bu. Iya, to. Lah nang iki kok wis wis sok wong sing amuk putri yo. Nyam. Wah, aku gak mau. Ya. Ya. Mau ae mogok kan nek gak ana rokoke pokoke moh. Mogok. Mogok nek gak ana rokoke moh, mbok tak tukono. Rokok wis tak kei sajere rada ger mubah kuwi. Iki kuwi apa yo? Eh. Etane ton. Sajere sak ada. Etane. Ada. Wis etane. Stek kae rokoke. Ning rokok apa kerja to kok entek wis. Yo yo. Kerja jatah rokok ngono. Kas itu anu apa Pak, mancing. Malah dielingno iku ora mulih ning kok malah. Mulih bengi. Mungkin kok sore. Ning dia lagi bengkok. Itu Pak sebelah kene to. Oh, buka buka. Sebelah kene ya. Buka Arian. Loh, nek bengi ki anek wonge. Ireng putih, ireng putih, ireng putih, ireng. Iya. Ning iki tuh gua tak kurang ngisolasine. Kurang ustaz kasih sendiri. Buruk-buruk. Ah, iya. Din. Sesuk sebelah kene kurang ora kok. Iso, 3 kilo. Ya. Kabel mubeng. Ora. Ya kene nyapa gak? Gambari. Bu gambari apa? Gambari. Singo. Iki gambari anu jerone. Napa? Apa Mas, tukang mancing karo tukang tinju jerone. Dene wong mancing karo tukang tinju kok dadine bener wing kok. Mane arepane? Mancing jerone ijo tinju ngono. Lho teko kene. Mas, ngecat tenan iki berarti. Pondi yo. Kulone. Wes iki. Casing kok apik ora? Apik. Eh, apik. Apik yo. Yo. Pengen lho. Ketok Apple itu ku ngene iki lho. Kowe iki tuku ora mau ngomong ngene iki aku titik. Bahkan iki mama request nek kowe pengen karo tuku. Ya nek kowe ora seneng. 100 piro ya, guys? 150 po 100. Nang dia tuku. Onen. Ngewel yo. Saka buat ibu. Sandi ini terang bo, kalau lu tenang. Mas Sandi lo, Pak. Oh, aduh. Paling digandani malah dadi. Dadi gitu. Eh, sing kok. Kuwi yo bener. Ijo lu. Jangan tak pindah ono. Sik to, Mas. Yo nang. Mas, kita coba. Waduhi. Duki ku sampai ku langsung ngusar kena orang buah anaknya sampai kok kena tadi. Ini di bus. Hah? Di sana ya bud ya? Ya. Dengar futsal? Iya. Jam berapa? Bangun lagi booking jam itu, untungnya kosong. Jam itu booking? Neng di? Sengkai. Tak semangat ya lo. Tak galak no bong bong. Ngomong sama. Apa ada di Charlie Bele? Di itu apa separeng? Separeng Dewi kok rek wong ya emang. Ini ada dimpong lo. Aku ki perjibapan oleh bro. Hah? Jadi aku tuh cai dok tak jibapan. Nah, nah, nah. Tapi dok. Emang tak jibapan ya? Saya masuk lagi. Tapi darah nol sih. Duwe cah ki no. Eh. Wong nang ketinggian iki to. Wong tuku loro wis telu ndut. Wong kuwi ndut. Hah? Iki dadi apa ne? Dadi lho. Ora. Klapone niki apa to? Klapon tek pira Pak di kamar ini? Kamar iki tek. Disembung minggu pantai disembung di sembungane mau mana? Kenapa? Iki pas buane kok iso ati iki. Iki wis garing, Bu. Wis. Langsung garing ini.
Yes. Mas buah pisan. Buah pisan. Sendal. Tak boleh ngisar nek lagi ngisar ke. Ngisar, Bu. Wis jalan ngecat, kowe ya ngecat ya. Apa, Pak? Ngecat ae. Kuwi gua anu sing ngisar. Sing sopan. Yo. Mudun, tak mudun. Loro ae, Pak. Wis. Wong ana ambek. Apa, Pak? Oh, ngono. Kremal. Lah, sini gimana kata paksa wong iki dadi mangi, Mas. Eh, kok apa jenenge? Andang kok. Kene gak tak, nek memang gak tak paksa gak kemiwani. Kayaknya olahraga kok. Ini inisiatif. Lho emang foto ya ora rene kok. Rene. Wah, kaketek. Nomor kok tak kirimi foto aku ngecat to. Angger ini tak coba sebar. Iya, tak kamu berharap wis bar tas ne. Asline ra niatannya ya sih. Ini niat. Niat, niat. Mas Andi biasa ngechat. Ini kan data belum kok alon-alon penting gak sih lagi kok. Nying-nying ya jadi mau. Biasa ngechat lagi. Laki gak? Gak laki ya? Laki, udah jangan ngomong. Laki. Laki. Ya, gak aki-aki. Ben. Laki, mana lo? Laki. Belum lo. Ya, jangan kok ndoro tenan. Lah nek ngajak wong ya kudu ngladeni wong kok. Ki pelem tok ngene sapa, Mas? Sodik. Lek Sodik. Mas jane cep ndok nomor mak ta. Wis gendong. Ben, sing ngene. Lek gendong. Ini Mas pesenannya. Pesenannya sama dimakan ya. Enak, Pak. Kamu siapa? Sudah. Manis banget. Ceplok murah. Manis, Sam? Kamu adem sana. Tambahan kamu manisnya biar gak kuat. Hah? Apa? Bu. Ngendu. Krik-krik. Mak, Mas Andi lo. Itu langsung ngecat lagi, Mas. Yakin, aku gak tau ngecat. Aku gak tau ngecat, toh. Ya. Woi, apa tahu? Hah? Woi, apa tahu? Tahu lah. Ya apa? Kene pit. Cilik aku bisa ngecat pit kok. Ngecat wong nang dibales. Kasih ngecat nang dibales. Gengnya gedong lo, tarian kuasa. Lemes banget lo, Dron. Gue lo dalam isolasi. Menang aku ki mandor. Ya susah kok apa nampak jalan ya. Aku ki mandor. Iya ya. Sing rapi dong, Mas. Bisa pura tak pecat nih nggak, Mas? Ya kan ini apa nih? Dalam isolasi nih. Tak pecat nih lo. Pernah ini. Menang mandor kira jalan ini. Ini bu. Mandor yo ora eleman kok, mandor yo kudu eleman. Mandor gak kudu eleman. Lah yo mandor proyek kayak eleme putih popo. Putih ben. Tak ditoi lho nang sini Mas Andi ngecat. Cek. Eh cara kok gojok cat. Nangis ya sih. Mak, apa ya? Kak. Tapi. Biasa deh. Tenang ya. Nah, mau ini jadinya nih agak lucuk. Nah, mau ngomong gue jadi. Lucu ya sih. Dapat tekan. Dalam view-nya kena kayak. Sebenarnya. Kamu mengorbankan aku. Jangan cekan di kamu. Sengetan nih lo, bos. Sendur nih lo. Ditok.
sedih tau di ketan. Tapi lo sengetan. Iki tau, ditara urung kok. Etan kulon yang haram Mas Andi. Iki tau. Etan kulon gak tuh. Etan yuk kono tau. Kipe itu jangan tukang cat ya. Ini kita tau, kita sejauh ini. Tukang cat ini. Wes. Pecat ya wes, bisa rasa kerja. Heran peruntuk kayak gue. Jaluk bayaran. Wes. Dua lek bayaran. Kalau mas sing kalau dur kalau saya kurang kalau. Oke ya. Yo kalau sing sing ngetan. Ki jare tukang cate piye tok ki? Tak pecat terus rasane itu kopi. Iki wes iki kita rasa selasi kok. Ora kuwi ngisor-ngisore mas, ngisor-ngisor kaya tak teko kene. Iki ta. Ngisore neh. Hah, mas ora kaya tak teko kene. Teko kene blondang. Iya. Eh, gak kuwi dhuwure. Sekak kaya tak mas. Tahu garing kok. Iya to. Tangkat gendera putih kurang kurang adil mas kayak macam asinnya aku ngerti dalam hatimu pasti wangi ngomong aja bisa kurang adil iya kurang adil tapi saya tak adil ibu gak double soalnya kan biasanya kan double tau emang alismu kandel iya Plastik warna ini. Dah ini. Masak kurang. Wes ta? Kurang. Kilo putih-putih enggak sih tadi. Masak ora ketok iki. Mung ketok blonteng ta. Kan saya sebagian wong garis. Sing ketok ki ya Mas ke. Pucuk ke loro. Ki ya? Yo. Ketok jam ini. Tangkat kendera. Wes, man. Anu cat apa jenis cat cilik ini? Kek gak enak tau sih dengan warna salju. Emak, tuku cat cilik ini kayak salju gak enak sama? Salju apa bu? Enak. Salju ki, iki salju. Iki putih apa salju? Putih. Kilo drok tangan ini kilo deh kilo belum drok saya tak tangan ikutan saya punya pindah mudah dia mau dulu tunggu masa mudah lah Wes, Wes, kata nih, damn.